Ayo ngadeg kok adep ana Raden Dewa Brata. Oh, lho. Kula kok kapake aku iki. Sigrabala kang tumingal prang campu samya ngadalur tadhit wileting gondo dayawanggung manguncang idul benjang sangaji mijil Ladenya ngadali wuwut Trasta swara wilaga kaya buta sing ngomregil Kang Mbok Durgandini Yayi Durgandana kepiye Dimas Sakmenika panjenengan sampun lenggah mapan wonten madyaning pepanggungan Sayembara Wirata. Reh ning para raja Nrepati para Nalendra sampun sami samapta sedaya menika. Pengen pinanggih kelawan panjenengan Kang Mbok Durgandini sawiji mbaka sawiji. Iya. Prayogane aku kudu kepiye? Lamun ta wonten Nalendra ingkang sowan monggo sawetahipun Purbawasisa dhumateng Kang Mbok Durgandini dipun pilih menapa mboten menika Purbawasisa gumantung panjenengan Kang Mbok. Yen kaya mangkono marage Nalendra kang sepisan katurana enggal temeka kene. Wara-wara. Wara-wara. Rawa-rawa. Kadang-kadang Nalendra Sewu Negara Sayembara Wirata kabuka.
Gumosonya pratungga indi atamun-amun lir gumampang Aletik mancolot wateknya sadasa ilang Nomor dodo setunggal menika. Nggih. Urut menika sampun kula pasang nggih. Dipun tepangaken paring asma sinten wingking saking pundi? Sampun kagungan garwa napa taksih jejaka? Waleh menapa dipun tepangaken kula menika wingking saking negari Ngembat Watang. Sudya mastani kula pun Prabu Satya Gupala. Prabu Satya Gupala saking Ngembat Watang. Ora ditebih saking Wirata. Ya. Lumayan lah. Menika ingkang sepisan menika Kang Mbok menika nalindra saking Ngembat Watang menika Prabu Satya Gupala. Ingkang lenggah mapan wonten nginggiling pepanggungan menika to Kang Winastan Dewi Durgandini. Inggih. Duh Sang Dewi. Dipun tepangaken kula menika Nalendra Muda. Kula menika maksih jejaka sugih Raja Brana. Lho. Monggo Sang Dewi manut kula boyong mapan wonten Ngembat Watang kinarya garwa Prameswari. Mulai pangadados panyunanipun Sang Ngayu tertamtu badhe kula sembadani nyuwun menapa kemawon. Bakunipun ora nyuwun mudhune lintang lan rembulan tertamtu tak pinangkani. Monggo Sang Dewi kula aturi mandhap saking pepanggungan Roncen Sekar Melati menika kekalungna dhumateng kula minangka pratandha lamun tapa duka Sang Dewi Durgandini milih Prabu Satya Gupala. Kados pundi Kang Mbok? Sampun disawang saking pucuk ing rikma ngantos jempol sikil. Wis Dimas. Dipun tampi menapa mboten paswitan saking Ngembat Watang menika? Yen nyawang saka ngendikane nadyan to iki ratu sugih nanging semune watake cengkiling manggan mara tangan kasar karo wong wadon tegel tega mentala. Watake ratu iki lumuh asor kudune digunggung jalukane dialembono. Menika iya yen rembukan ora kena diungkuli nadyan to kleru ya njaluk menangi dhewe. Aku ora iso nampa katresnane ratu Ngembat Watang iki. Nuwun sewu Prabu Satya Gupala. Kados pundi? Kula minangka badal wakilipun Mbak Yu kula Durgandini nyuwun duka ingkang kathah. Mbak Yu Durgandini mboten nampi paduka sinun. Wah, piye? Tak rewangi dandan macak bagus ora ditampa. Urut salajengipun kula aturi mlebet mriki monggo. Dalan. Brahmara rek manguswa nyumbreng ngengkadi karonaning kaswase. Aneng marga hamalatgung Nalendra ingkang urut kaping kalih leres menika. Iya bener. Saking pundi? Ditepungke wae. Mburi saka negara Simbar Manyura. Aranku Prabu Sasra Hendramurti. Kang Mbok Dimas kepiye? Menika Nalendra saking Simbar Manyura.
iki to iki. Sing aran Putri Wirata. Iki to, kembange Putri Wirata sing wis dadi jejantunging Nalendra sak donya. Nuwun sewu Sang Dewi. Dipun tepangaken kula menika wingking saking Simbar Manyura awon tanpa rupi kula menika nggih ratu. Oh, sampeyan ya ratu, ratu Raden. Prabu Sasra Hendra Murti utawa Prabu SHM. Oh, ngangge cekakan barang. Prabu SHM. Iya. Sasra Hendra Murti. Manut ta wong ayu. Para raja nerpati sing padha pacak baris sakwuse tak taliti jebul tinemune panjenengan sing paling bagus. Aku ki dasare bagus gemati karo wong wadon. Bapar pisan durung nate darbe pacangan. Aku isih Jaka Kumala kala. Manut lamun tak dadi garwaku rawurunga bakal mulya uripmu. Wis ta? Penak-penak dadi garwaku. Wis ora usah nyambut gawe, disembah wong sak negara. Dadi ibune wong sak negara. Kang Mbok Dimas piye? Prabu SHM niku tasih Joko. Terus Muda Tumarono dasare bagus niki timbang sing pisanan mau mriki niku. Tak kandhani yo Dimas. Terus piye Kang Mbok? Iki mono ratu mung adol bagus. No. Ning watake gethuk ungker. Lho. Mata gethuk ungker menika kados pundi? Wong bagus ki adakane yen watak gethuk ungker yen mangan njaluk enak. Njaluk sing seger. Yen duwe kaya, yen duwe asil iki mesti disengker karo wong wadon iki mesti pailit. Tegesipun ora blobo, ora lomo karo wong wadon. Hitungane ra jamak. Menika Kang Winastan gethuk ungker. Dadi ratu gethuk ungker niku mangan jaluk enak nyambut gawe wegah. Wong nyatane iki yo penjenengan iki aku yo ora seneng. Dadi ra lho. Pun nglungane Kang Mbok yo ngono kuwi wong yen mung adol bagus. Tak rembuki kaya ngono tak dumuk ratu gethuk ungker terus mak kelepat isinan. Rumangsane jaman saiki mung iso didoli bagus. Beda apa bagus yen mung njaluk urip penak ora gelem rekoso. Malah ngrekasake wong wadon. Oh, lha nggih. Lagi meh kula rembuki kok wis lunga mak kelepat dhisik. Wisinan ratu salajengipun nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur ur menika nggih Nalendra aku saudagar sugih. Ratu-ratu kuwi mau kabeh mung utange marang aku ngono. Mila Sang Dewi Durgandini beda apa dadi bojone ratu, malah mikir negara. Dadi bojone pejabat iki rumangsane penak, boten Sang Dewi. Dadi pejabat luwih dadi bojone niku sakniki rekoso. Mulya sithik disorot para kawula kele mangan bondo negara entek pira. Ratu anyaran kok iso tuku ngono, iso gawe ngene. Niku. Rumasane dikira dadi bojone ratu niku penak. Oh, pun to manut kalih kula. Kula saudagar kliwon saking Kali Jambe.
Oh, kancane Pak Kasir. Wah, bener Raden. Wiwitane ayune tumpuk undung. Niki sodagar sugih. Menika merenaken Kang Mbok bilih mboten sah dadi garwane ratu, garwane Nalendra. Ae para Nalendra menika sami do utang kalian sodagar menika. Dimas. Des pundi Kang Mbok? Aja banget-banget percaya karo ucape wong kuwi. Lho menika piyayinipun budaya. Sik-sik nembang. Kowe apa ora ngerti? Aku inganane iki cethuk ning pasar karo wong kuwi yo nembang, pendak toko diampiri. Emperan toko diampiri mula seneng nembang. Oh, pengamen to kowe. Lah kok duwe sandangan apik? Kula niku mau ngadu nasib. Mbok menawa kula niku ngerti. Nasib kula sae dadi anake mantune Nalendra Wirata kan mundut dadi pengamen. Oh, ya aja dadi atimu ya. Iki dina Mbak Yuku ora nampa mboten nampi, mboten napa-napa watonipun kula nyuwun arta. Wong ngemis kok carane pirang-pirangnya. Matur nuwun, nyuwun pamit. Lho. Niki sinten niki? Nuwun sewu, Mas. Kula dalang Rembang, Mas. Oh, Pak Igit. Napa sampean nggih badhe nglamar Mbak Yu kula? Wah, mboten. Kula menika sowan mriki mboten lamar, kula manamung badhe nggenahke njimpen lamun to Kang Mbak Yu menika sampun pikantuk pacangan. Lamun to dadi manten niku kedah nanggap wayang. Oh, ngaten. Badhe golek panjer, mboten golek panjer, golek tanggapan. Kula kene nek panjenengan Pak Igit niku badhe nglamar Mbak Yu kula, wah mboten. Bojo kula niku cukup siji mawon. Kula niku pun duwe bojo. Bojo kula niku ayune ra jamak to mriki. Kula niku lanang sing setya, ngoten. Niki yo iki, mboten nika urip kula niku ora tau tak nggone nika. Pun to. Bangunipun kedah wayangan. Oh, mekaten. Nggih. Idep-idep nguri-uri budaya. Siang dalu, mengke siangipun Ki Catur Jaya. Mekaten nggih. Mengke lajeng bibar surup surya menika ruwatan sing ruwat Ki Danang. Niku sakniki pun latihan lakon ruwat sampun ruwat. Kula kinten menawi badhe nglamar Mbak Yu Durgati wis mboten. Kula niku pun tuwa, mboten pantes kok karo entuk bocah nom-nom kaya ngoten niku. Oh, nggih pun. Ampun lali wayangan nggih. Mboten ketang mang juta napa 2 juta niku. Alah, ora pengamen, ora dalang malah njaluk panjer. Ngono. Monggo. Ngapunten kula mboten beta kwitansi lho niki. Pun mboten sah Pak Igit pun dibeta mawon nggih. Matur nuwun nggih Den Mas. Sajuga tan ana kang sembada dadiya panujuning karsa Sang Dewi Durgandini. Legek pyasira Sang Dyahayu Wirata saking para Nalendra
ora bisa jumbuh lawan kang ginayuh datan timbang lawan kang ginadang. Dangu-dangu Sang Dewi Datan jenjem lenggah ing pepanggungan. Nalika samono Anggarjita jroning driya lamuta sayembara tan ana kang sembada amupu. Lamuta sayembara datan ana kang mupu datan milih lawan Sang Yayu Dewi Durgandini ora wurung akarya risak ing Praja Wirata. Ucap nalika samono Sang Dyah Mulat Nalendra Pideksa lumempah anaraga lampah lon-lonan hanya keti Sang Dewi Durgandini. Saksara tuwuh karkating sedya kadyantuk pituduhing Jawata. Baya iki kang bangkit dadya tambak cuaning galih. Sigra Sang Dewi mandhap saking pepanggungan. Gewa kang prapting jroning sayembara Wirata nenggih Nalendra Ngastina Prabu Sentanu Dewa. Mangkono Sang Dewi Durgandini marek ngarsane Sang Nata Prabu Sentanu sarwi nguncupaken asta mungging pucuking grana. Sang Byayu sawusnya ngalungaken sang-sangan Sekari Nunce cingak kang samya mulat geter para kawula Wirata surak bata rubuh manengker gumuruh. Kagyat risang ngabirang ore nangkul kinempit-empit dosang retnaning bawana duh Sang Dewi Durgandini kula Nalendra Ngastina Prabu Sentanu ngaturaken gunging panuwun dene Paduka kersa ndawahaken pamilih dumateng kula. Nggih. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Duh Sang Dewi. Paduka sinuwun Ngastina. Inggih. Sinuwun. Tuh Paduka ingkang dados panujuning manah kula nering batin Durgandini sampun gumolong. Nedya suwita dhumateng Paduka sinuwun Prabu Sentanu. Kang Mbok Durgandini. Yayi Durgandana. Iki pinesti dadi jodhone pun Kakang Yudi. Lah dalah. Ora ngono ora legewa. Yen sing kapilih Mbak Yu Durgandini Nalendra Ngastina Sang Prabu Sentanu. Jagat Dewa Bathara pangestu karo jagat. Oh. Yayi Dewi. Rening Paduka menika sampun kersa nampi kawontenan kula. Ubayaning manah badhe ambudi mulyakaken Yayi Dewi Durgandini pramila
kepareng apa duka paring pangandika menapa ingkang sinedya sayekti kula sagah minangkani. Sinuwun Prabu Sentanu Dewa. Nggih, kados pundi Sang Dewi? Kula menika sampun rumaos bagya mulya. Mundene kula Putri Wirata saged sembada suwita dumateng paduka Sang Prabu Sentanu Nalendra ing Astina. Mila kula sampun boten gadhahi panyuwunan menapa-menapa dumateng paduka sinuwun. Yayi Dewi Durgandini. Saestu atur kula menika kasurung bingang manah ingkang tanpa pepindhan. Mila sakalangkung bombong raosing manah kula menawi saged sung pitulungan sung bebungah dumateng ndika Sang Dewi. Monggo boten napa-napa. Nyuwun menapa tertamtu badhe kula sembadani. Ning menawi pamundhut kula mangke rinaos awrat menapa sekinten paduka Sang Prabu Sentanu sagah minangkani. Lho, Yayi. Sabda pangandika ratu menika mboten kenging wola-wali sepisan yen ya. Sabdane ratu sepisan dadi. Sinuwun. Nggih, kados pundi Sang Dewi? Atur kula menika namung mestuti dawuh paduka. Sang Prabu kepareng matur ingkang dados panyuwunan kula namung setunggal. Nggih, menapa? Lamun ta kula pinercaya minangka garwa prameswari ing negari Ngastina. Lajeng kersanipun Sang Dewi ingkang kula suwun benjing lamun ta paduka Sun Prabu Sentanu lengser keprabon ingkang dados Nalendra Ngastina muhung anak kula ingkang lair saking guwa garba kula. Sira Nalendra Ngastina Prabu Sentanu kaladuing tembung kang tanpa pinitung satemah amiduwung ewahayeng pambudi denya netepi bawa leksana binondetan raos katresnanira marang putra Sang Nata dangutan bangkit ngendika kasaru swaning Raden Dewabrata. Tan samar pamoring suksma sinuksma winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu amit-amit pasang kaliman tabik duh Kanjeng Ibu putra paduka ingkang sowan sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Kanjeng Ibu Durgandini. Ana bocah bagus ngaturke sembah marang aku. Sira kuwi sejatine sapa? Duh Ibu, prasajan kewala kula menika putranipun Kanjeng Rama Prabu Sentanu Sudyamastani kula pun Dewabrata. Wadananira layung kumel kucem
Ranyo maratani Ger Dewa Brata nggih wonten dawuh sing gedhe pangapuramu awit pun ibu datan uninga lamun sinuwun Prabu Sentanu kuwi wis kagungan putra kowe. Nun sewu Kusuma Dewi, nun sewu, nun sewu. Kula ingkang lebat, kula ingkang ngrumaosi bilih boten blaka suta ing sekawit. Sekawit kula mboten prasajan lamun to kula menika sampun gadhahi anak nenggih menika anak kula pun Dewa Brata. Nyuwun duka ingkang kathah karena kula mboten meratelaken kahananing keluarga kula sekawit. Sinuwun Prabu Sentanu. Iya, kados pundi Sang Dewi? Murih lelampan menika mboten damel dardah madyaning kula wangsa Ngastina ing tembe wingkingipun. Pramila sekawit kula nyuwun ingkang gumanti nata ing tembe putra ingkang mijil saking guwa garba kula keparenga badhe kula jabel kewala. Boten siyos kula jabel awit panjenengan sampun darbe putra nenggih Angger Dewa Brata. Mangrumiyin, mangrumiyin. Dewa Brata piye ana lakon kene iki? Nuwun sewu Rama. Lugunipun kalenggan menika wonten perkawis menapa sawi kula aturi paring dawuh. Nger pun Rama luput pun Rama kleru. Labet kesurung derenging rasa tresna marang Putri Wirata. Satemah pun Rama kaladuk ngendika nedya minangkani sakabeng panyuwunane Putri Wirata ibumu kang anyar iki ya kuwi Yayi Durgandini. Inggih. Menika sampun nama limrah nedya boyong putri parikedah mekaten jer menika saya mimbuhi luhuring asma Paduka. Nanging siji sing dirembug sing dadi panyuwun iki abot tumrap aku, gua abot tumrap kowe. Awrat kados pundi? Babagan iki ora gampang. Karana ana sambung rapete kelawan kamulyanmu lan tedhak turunmu besok Ger Dewa Brata. Tumrap Dewa Brata mulyaning rasa menika menawi saged netepi darmane putra ngluhuraken asma Paduka Kanjeng Rama. Pramila kula aturi paring dawuh panyuwunanipun Kanjeng Ibu menika kadosa pundi? Ger, merga pun Rama ora mratelake lamun to wis kagungan putra kowe. Temah ibumu Durgandini ibumu sing anyar iki nyuwun pamundhut. Besok yen pun Rama lengser ke Prabon sing dadi ratu ing Ngastina putrane ibumu sing mijil saka guwa garbane. Kanjeng Rama Prabu Sentanu, anakku Dewa Brata piye, Nger? Kowe mesti rumangsa gela. Kowe mesti nandukke duka marang pun Rama. Iya, Nger, bocah bagus. Menawi Paduka boten mujuti pamundhutanipun Kanjeng Ibu Durgandini. Paduka Kanjeng Rama badhe koncatan bawa leksana kosok wangsulipun. Menawi ibu jabel pangandika sayekti badhe luntur kautamanipun. Bapakmu kodeng aku bingung aku ora iso mikir.
ana lakon kok kaya ngene iki aku kudu piye? Kanjeng Rama. Dewa Brata piye ngir? Rening sedaya lelampan mriku awit saking pamodhah kula pramila. Pramila duh Kanjeng Rama sampun wasumelang. Sampun satrepipun menawi Dewa Brata kedah damel pajaring lelampahan keng putra kedah sembada damel marming raos Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu Durgandini. Wis nadan mangkono kula tak pundhut nggonmu bakal mutusi perkara iki aja kasurung hardaning karsa nanging kudu linambaran weninging cipta. Nuwun sewu duh Kanjeng Rama. Ya piye? Menapa dene Kanjeng Ibu Durgandini Dewa Brata iye minangka tandha bekti kula dumateng Paduka kalih mugi jagat nyekseni slaminipun kula boten nedya ngucik keprabon Ngastina selawasi urip Dewa Brata boten kepengin dados nalendra ing Ngastina. Kowe ora ngucik kamukten Ngastina ing tembe wurine boten Kanjeng Ibu. Bukti nyatane apa? Upama kowe ora ngucik kamukten besok yen anak putumu sing ngucik kamukten ora wurunga bakal goreh keluarga Ngastina. Amrih boten goreh kahanan keluarga Ngastina tembe wurinipun. Sineksen jagat saisinipun wiwit kalenggan menika Dewa Brata nglampahi wadat madeg Brahmacari supados boten gadhahi turun Ibu. Dewa Brata kepareng kula ingkang suwan duh Raden Durgandana. Bocah katambungan ono mbok kowe gugup guragapan iki mono ono pelakon sing aneh-aneh. Kowe tumenggung Wirata. Nggih. Nggih, kula tumenggung Wirata leres. Ana apa marage matura? Kepareng matur bilih kalenggan samangke. Sesampunipun para raja nerpati ngapuningani bilih Gusti Putri Durgandini winengku Sun Prabu Sentanu sedaya samya ngamuk punggung wonten pojok beteng Wirata. Piye Yayi? Kula menika ngungun sanget kalian Keng Putra Dewa Brata. Sing kok gumune apane? Kersa ndaku kula ibunipun. Mongko kula menika namung ibu sambung. Iya. Terus kaping kalih Lila Legawa mboten badhe milik kamukten Ngastina ing tembe wurinipun ngantos sumpah prasetya wadat madeg Brahmacari. Aku dhewe iki ya gumun. Anakku lanang iku iso kaya ngono. Kaping 3
Gumun meneh. Injih. Perkara apa? Sampunipun pirsa Wirata dikepung ratu sewu negari nggih cancut gumregut enggal tumandang. Duwe anak pintere kaya ngono kok ibune kok ya tegel ninggal. Wis ora usah rembug. Kuwi lelakon garwaku kang kepungkur lawan panjenengan ingsun. Rasa dirembug bakune kowe iso nampa yen aku ki Duda kowe iso nampa. Duda duwe anak. Ya. Injih. Beja-bejane uripe Prabu Sentanu ing ngatasé Duda kagungan putra isih iso mengku wanita putri Wirata kaya dene Jadi Dewi Durgandini. Sunat udadi berarti. Nggih. Mugi-mugi anggen kula lan panjenengan sinuwun bebrayan tansah jinangkung kinayoman dening Gusti Kang Nurga jagat. Dumawur mangamur-amur urahan tengaran ning ajure gong maguru gongso Wong Wirata aku ora trima ing atase putri Wirata Dewi Durgandini lah kok mung trima entuk Duda. Aku ki Ratu Jaka Kumalakala. Sugih bondo, sugih donya. Prabu Satya Gupala mung sepelekke karo wong wadon sing jenenge Durgandini. Panjenengan sing dipilih Gusti Putri ya kuwi. Lah kok sumene ngamuk punggung kuwi bakal ngopo? Ora nrimake lakon iki. Endi Sentanu Nalendra Ngastina kon majune keset dasi tugel gulune iso nugel gulune Nalendra Ngastina waton iso nglangkai bangkeku candak sabet iki rembangan remuk-remuk dadi rempot. Pecah sirahmu.
Betul. Oh, candaan. Oh, pan, wet, lo wet, dia wet, wet, mati ya. Canda. Wah. Aduh, mati ya. Oh. Wet, jingkat. Oh, hai. Kok kapake aku ya? Wah. Wet. Aduh. Mati ya. Oh. Sampluk bodoh pecas dahmu. Hei, oh. Ayo, lawyang di sampluk godo sigar merapat sirahmu. Wow. Aduh, mengkolot oh, ha, wet,
mundur. Sowoy Patih Wirata. Patih Udadarma. Uladalah. Wong Wirata culas. Dewi Durgandini jebule wuta mripate. Sing dipilih malah duda anake siji. Kudune aku. Kudune dadi garwaku. Entuk tak caluk, ora entuk tak caluk. Langkah ana bangke pecah diadamu. Hop. Aduh. Mati aku. Hop. Loh. What? Loh. Ayo. Loh. Pak. Loh. Wow. Wah. Mati aku. Wah. Oh. What? Loh. Amuk Suranata Jayamarata amuk garbaku. Nalendra Simbar Manyura. Prabu Sasra Indramurti sing ora nrimake. Yen ora trima bakal ngopo? Ayo. Patih Wirata, majure aja mung ijen, rangkepen 1000 bal mundur sejangkah musuh dapurmu. Wut. Candak. Loh. What? What? Loh. Nah. Bumi gunjing langit kelap katon lur kencanging alis risang mawe gandro sabarang kadulu Sikebara Dewa Brata Satriali kaprawiran yopi maju sontan kitrek tanding perang pupo
ta sira dikdaya aja nguci rengah dewa Brata tan burung kumakan ayo iki Dewa Brata putra nata Ngastina kang kalenggan samengko dadi beteng ing negara Wirata. Ratu sewu negara ora gelem bali lakon gilang-gilang kuwandamu. Walah dalah. Kowe to sing aran Dewa Brata anake Prabu Sentanu. Kowe mbelani bapakmu ya? Hah? Ya. Yen pancen kowe mbelani wong tuamu ayo ndidodoh nyododo Nalendra Simbar Manyura Prabu Sasra Hendramurti kang bakal bedhahke dadamu parang. Wah. Ayo ngadeg adep ana Raden Dewa Brata. Oh, lho. Lho, kok kapake aku iki. Mundur, mundur. Adalah Wirata kaya duwe kekuatan anyar. Anak Ratu Ngastina melu cantuk lawung negara Wirata. Ora minggat. Ora ngulungke Dewi Durgandini. Ana tangane Nalendra Pasir Gumelar. Kelakon tak nggo keset dasmu kowe. Morage maju.
What? What? Waduh, mati aku. Wah, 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 wah. Ratu Sewu Negara kang Sumantaka kumuwaning ngrusak negara Wirata. Dalang barat lakon kendang mbuh tibamu. Brahmara reh manguswa nyumbrengeng ambrangeng aning marga amal agung ya jagat Dewa Bathara pangestu ngara jagat mboten nyana mboten legiwa lamun ta nini Durgandini jatuh kramanipun menika paduka Nalendra Ngastina Sang Prabu Sentanu nono injih keparenga nyuni dipalilah duh Kanjeng Rama Durgabau rening sakmenika Keng putri nenggih Yayi Durgandini jurning sayembara Wirata menika sampun milih kula keparenga kula boyong mapan wonten negari Ngastina kinarya garwa Prameswari kula namung titip anak kula titip kamuktene anak kula Durgandini lamun to anak kula manggih bagya mulya ayem tentrem wong tuwa niku rasane nggih melu marem Durgandana wonten dawuh Kanjeng Rama kowe bakal ditinggal Mbak Yumu Nyang Astina nggih mboten dados sabab awit sampun sak limrahipun lamun to Mbak Yu Durgandini pinesti dados jodhonipun Nalendra Ngastina Prabu Sentanu mestinipun nggih kedah kaboyong mapan wonten negari Ngastina. Adikku Durgandana. Mbak Yumu njaluk pamit
titip reksanan Kanjeng Rama. Inggih, Bayu. Ampun pasumlang awit menika sampun dados tanggal japula. Kanjeng Rama, Durgandini anakku wadon piye? Kula nyuwun pangestu kula nedya kaboyong ing Ngastina.